Tarik Mas Bro. Buat kawan-kawan semuanya, kita goyang lagi bro. Sampai pagi. Sampai pagi yuk. Mbak Tari. Iya Mas. Gendrong. Nelongso rasa rasane tangis roning atiku yen kelingan esemku muyumu lara swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu. Gonku ora ketemu kageteng atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Nyanyi bareng-bareng nggih, kanca-kanca nggih, pawon Mas, pasukan batik semuanya. Uyungku ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding, aku mung bisa nyawang. Bareng tumetes loku terus milih ana pipi apa tresna ragu tunduweni wis lingano aku Kang Mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Indonesia bergoyang Mas yang buri Mas, kita berdendang. Terima kasih. Ya. Ora kerasa wis windu nggonku ora ketemu kageteng atiku suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tantra mulya. Sanjose Mas Bro.
Saiki pancen aku tundueni. Tambah lagi. Lelakon tresno iki bakal dadi crita. Kembali bergoyang bersama campur sari laras budaya Indonesia. Mari Bunda. Atur suwun, banyak rezeki selalu. Ya, amin. Sehat selalu Bunda. Amin. Terima kasih, Nggonku ora ketemu kaget ing atiku krungu suara aku mau bisa ndedonga waranggono sing patres muga bisa. Terima kasih, matur nuwun. Makasih Pak Ibu. Ayo. Siap pasukan jogetnya, batik yo. Woyongko ngalayung ngambara ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang. Tumetes iloku terus mili ono pipi apa tresno iki pancen ra kudu kok lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono.